Yo, mana yang sing metu saka kagungan. Oh, ngaten. Iya. Lajeng kekalipun badhe nyiratake Pak Joko Bintang Rogo. Wae tangsa intang sabara ayo Buddha dia iki. Wah, yen wate dawuhe bendho mati. Hitap yake Pak Joko. Nonton sira iku akeh jauh.
Ingkang baken menika panjenengan kayane Kang Putra menika kraos wonten mriki. Nggih saentene nggih Nyai Dewi. Saentene mawon wong pancen nggih wonten dusun nggih kados ngaten menika. Nggih, Nyai Dewi. Nyuwun pangapunten mbok menawi wonten kirangipun Nyai Dewi. Ora wonten kirang-kirang malah kaporo luwih-luwih. Aku ora bisa mikir upamane aku ora bisa mikir oh mana hilang dengan buka biasa dengan seorang anak-anak nggih wong kula niki guru maosi dados tetuangganing para kawula wonten ing Manahilan. Kula niki sampun dituwake wonten mriki. Mila saking menika menawi wonten tamu saking Jawi badhe nyipeng wonten mriki nggih. Kedah kula saged nyekapi sedaya kabetahanipun Nyai Dewi. Ya, ini lagi kecil sumpang pondok kembali ini. Pripun. Tak sawang liwet om dino tulungan ikut pilih lawan pajak dan puasan ini. Ulawan alang-alang mangan dan beri tak sawang keluar tau puri. Sajak lomokan sengebet-ngebet dirasani Yai sing kepancen kuwi gerak bentuk sing kok pikir lompo goreng ya kanjak lombok menawati sarana anak-anak kabeh bisa ngenteng-ngenteng sanjang jalaran yen Yai cuma susah sing ngompet ilmu ora kepenak kuya kuopo kira-kira kabeh sampeyan aku mampang ngomong kene Yai. Nuwun sewu. Ampun ngantos lebet anggenipun menggalih Nyai Dewi. Mboten wonten menapa-menapa. Saestu mboten wonten menapa-menapa lakar kula menika sampun sepuh nyatanipun menika nggih wonten kang padusunan. Mbile saben dintenipun menika nggih wonten ewa-ewangan nggih sakala mangsanipun seneng sakala mangsanipun susah menika sampun limpah Nyai Dewi. Nyai
Ora kena, kowe ora kena mikir apa-apa. Mung banyune ngene. Nuwun sewu Nyai Dewi, kepiye Kyai? panjenengan sampun kraos wonten mriki. Aku wis kelasan mapan ora mangati ya. Yen sampeyan sampun kraos wonten mriki malah babar pisan. Kula pasrahaken manah hilang dumateng paduka kaliyan ingkang putra. Kyai, Pripun? perhatian wae luwih becik kowe kanggo panane penyen dipo panane jalaran. Para sepuh padha paring jago. Pripun? Yen wong jagung nganti luwih saka setengah kilo sing wis mangking dadi kulawan Kyai. Jajanan kene wis apa waktu iki dua jaban langkah ambil waktu keluarga manah hilang. Wong ngaten. Orang sampai persepsi orang Kyai. Nggih. Ning nyuwun pangapunten mila kula kala wau sampun matur kaliyan paduka Nyai Dewi. Menawi paduka sampun kraos wonten mriki kula pasrahaken manahilan dhateng paduka kaliyan ingkang putra. Kula ngaten. Namung saderengipun kula matur nyuwun pangapunten lan sampun dadosaken penggalian paduka Nyai Dewi. Ya ora dadi kula kamu pokok tinggi Kyai. Manahilan menika ke bawah keraton Ngeka Cakra. Lah, Ratu Ngeka Cakra menika ingkang jejuluk Sang Prabu Bakasura, nggih Sang Prabu Baka. Niku karemane mangsa daging manungsa. Ngeten. Lah, saben 5 dina pisan tetu angganing para kawula menika kedah saged nyowanaken asok bulbet wujudipun manungsa kangge daharanipun Sang Prabu Baka. Lah mongko dinten menika giliran manahilan kula kedah saged nyaosaken salah setunggal warga kula pasrahaken dhumateng Prabu Baka. Namung dene kula menika sampun dipun tuwakaken wonten mriki ampun ngantos kula menika ngurbanaken kaliyan warga manahilan prayogi kula kaliyan keluarga kula kemawon ingkang badhe kula pasrahaken pejah gesang kula Nyai Dewi. Apa yo ngono Kyai? Nggih leres menika. Leres. Kula sampun matur dhateng Ki Demang menika ta supados sampun ngurbanaken jiwa raganipun. Ning nyatanipun nggih tetep kados mekaten Sang Dewi. Kyai. Piye. Jadi umpamane kowe bisa ngaturake salah siji warga manahilan. Kowe iso ngaturake abon-abon kanggo Prabu Baka bakal layan tentrem ana masyane manahilan kene. Oke, nek kula saged ngurbanaken salah setunggal warga kula menapa kula sowan wonten ing Ngeka Cakra dados tedhanipun Sira Prabu Baka badhe ayem tentrem pun boten enten alangan napa-napa. Kono dene ora kawan Kekono pang tumira Terus pujuk-pujuk Pak, terus nuwun mriku. Anjingnya aku terus ngomongkan pada aku bisa ditanggung jawab mungkin malam-malam malah kabel si angin ojo naik gemang ojo anak bukan lawan puncak di tanah Prabu Baka aku yang itu ya Ampun ngaten panjenengan menika wonten mriki menika dados tamu kula. Ampun ngantos kok kula ngurbanaken tamu kula mboten kula mawon. Aku among dadi korban pancen aku sing njaluk mopo tak aku kudu sing kono ngene. Nggih pripun? Aku kudu ora kuat, lho kok sampeyan urip
Prabu Joko dengan ketiga anak-anakku. Mereka bertak tentang sedikit-sedikit. Aku mulu-mulu sulit dekat sopannya. Dan aku waktu bertak orang. Aku jaluk hati banget. Aku baik mencapai panai Prabu Joko bertak orang alok pedongnya. Perkobulan dan tangan. Kabeh kewan setu-setu sing luwih tuwa kali kok wae. Kon kaya ngene iki ya. Kaya tutung pinako lahir Prabu Joko kaya aku segera bentang setek opo-opo ini makarane kaya tek kawalan urawan jajak negoro liyoyani ketemancan yang setek mesti mati jajak negoro yani Maya kaya tutung satu dulu makulah kau ditaruh buko tapi itu berkali kalulah berkosek kaya perang kalau negoro kesiko upamanya aku lagi pegah kawan paman Gundowono wes tak tekno buko ngopek bertani di kolong lakon pabuk sok Loh, mengerian. Niki kok malah bingung to. Bingung kepiye Kyai. Niki wau sing dirembuk Eka Cakra, sing dirembuk Prabu Boko. Bareng tangis-tangisan kok malah niki wau ngrebuk Ngastina, ngrembuk Prabu Remboko, ngrembuk perang bareng niki wau. Janjane sampean niku sinten jane? Sampeyan
kiai persatuannya jatuhnya di kilat Jawa dengan dua ngasihnya kilat Jawa di Siwon Prabu Pandu Siwono Jaya itu jadi kunci nari Joto jadi bintang di wong anak-anak kupo Pandu aduh Sang Dewi nyai apa janjane kula niki jane pun ajeng ngomong ngoten niku wiwit panjenengan rawuh wonten mriki kula niki kok badhe kula lara iki gek iya apa dudu gek iya apa dudu tibane padha panjenengan Dewi Kunti kali Brata sampun tekono wong kiai niku putra panjenengan iya anakku berarti putra panjenengan Raden Setyaki ya kok ora tau dibayang. Lho, sapa? Putrane Dewi Kunti ini. Anakku ora mau pembantu yo kuwi pun jiwa iki sing paling gak seneng trompo kene. Sing bagus kae seneng permati sing pembantu kae sing rawat santen. Lah, nggih Sang Dewi nggih. Ngaturaken dongeng panggung ingkang tanpa pepindhahan kula nyuwun pangapunten sadèrèngipun ngawi kula menika mboten mangertos menawi panjenengan mereka sesembahan kula malah aku sing jaluk ngatur suwene kakung ngerti kula wajan boten ngrepoti pun boten ngrepoti kula lira gawa lair terus sing batos Sang Dewi Sono kesatuan saka anakku Broto Sena kok menawa iki menapa dadi jalanan labu si Broto Sena kanggo bebrayan aku arep dadi tameng wong manah pinten nggih iki anakku bisa sembuh gandeng karo yen akeh Prabu Joko bakal Sena kepedhut sing gawe iris kawula negara mak kok kene kiai pun kula pun pitados kula pun pitados yen iki manahilan mesti badhe pikantuk pitulungan saking kersaning Gusti nyatanipun panjenengan rawuh kaliyan ingkang putra wonten ing mriki badhe sabiyantu kaliyan kula pun kula pasrah kaliyan paduka ya cuman yo Broto Sena Dipun Broto banjur karepmu direki besok ada nopo direki aku dalam amin pangestu dan judul tinggal tak jayu muka-muka kuhatot badan biar taake Prabu Joko arti dapat kehatan orang koko-koko ini Broto
Wong bukan kuman pernah kecil dok luangan luan tuan hitam tuan sem Kota Farwan panan kami bumi menanggung kalau blok susun dan jokir blok kopi mobil menang blok sumuk dan kawan blok sungan blok kopi akan ngobrol kalau bisa tingkat kalau di berlaku merupakan kalau pasti bukan dan kembang Kula Sang Dewi perintah kemarin anakmu supaya mereka KKP wong kadisan kabeh ngeseni kelawan situ kopengo nggih ngestokaken dawuh Sang Dewi nggih ngestokaken dawuh pun kula jagake mesti menangi Condong rawan wonten timbalan karena dawuh Sang Dewi nuwun pangestu marang bapakmu kewan-ewan ngomong lakon iki rawan inggih Kanjeng Rama kula nyuwun pamit badhe nyawekaken para nem-neman mombyong lampahipun Raden Bratasena. iya tak pangestani banyu wili pangestuku marang kowe kabeh derek madya bolo kabeh nderekake ayo ni kowe ndang blocone pasar iki syukuran